tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo. Iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun mapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mak taun-taun srawungipun kalian Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki anoman? Mboten lepat kula ngabdipun anoman Kyai. Lah dalah lah kowe iki kok dinahi umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru iki entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggih kawidadan. Slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Kelurahan Ula Garing wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah, wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kaliyan Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semonake iki do mati. Nggih, mestrinipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petruk menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampan ana. Muli sangat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, makplong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun boten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Kung. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya. Kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Ki Lurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae? Kapindho. Ha ya mati. Pejah. Munyuk sing raine boyo kapisarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae? Cacing kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ayo wis toto-toto mati. Lho. Kondur toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya.
dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati penggalipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya katingal boten gadhahi karkat katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dene gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh bilih sapengker panjenengan persasat sampun boten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandiri boten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng sangya para kawula tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya ya tak tampa omonganmu tak tampa ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe merga rasaku isih giduh pikirku isih bingung isih kodeng merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya ya Anoman ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku mekaten Ki Lurah mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana kocap kacarita nalika semanten dereng purna sami balacana kasarupraptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat Anoman malungkat sampun prapteng witing Nagasari kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana Penemban winantu ing suka basuki rawuhipun Penemban gandak bleguduk suwaru gembal Sumarante awela iya Semar slamet tekaku ning Sambikala Praptaku dipun sekecaken anggenipun lenggah Penemban wis ora kurang prayoga Praptaku ning Karang Kadempel kene Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk nala gareng tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat Penemban kula ngaturaken bekti Petruk kantong bolong tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bagong tak tampa pengestune Begawan Durna Tampanana ya Bagong. Nune nggih sanget anggen kami dadosaken jimat paripe dipun sekecakaken Penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban.
Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Ah, iki ngene ya Semar, cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ing Karang Kadempel dina samengko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa njayeng bawana. Satemah negara Ngastina saka kondhang Kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumrap anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki, pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasa do wae. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding pangan, nadyan sandang sarta prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondhang Kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap ki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondhang Kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbrokke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi, saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembatan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dienggo jarikan, emas kok dienggo jarikan. Apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Wis ngono. Ayo Mir mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harta tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul apa Tru? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala.
Kowe mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku ngomong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa kuwi padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwodaksina, ora nerusake ngene tumindakan karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen to wis tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Ning jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung dajating batur ming Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ayo bocah dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng Jengandika Bapak Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengandika Bapak ing Saka 5. Nah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon?